tak sawer. Katresnan neng wirah maya. Yeah.
Sampai
becek paten nono timbang pepisan mrengkagang sulestyo tak re wangi samudra marang kula warga karo nyawa putra ngaturaken kepan nuwun Mbak Siska kang sampun kepangaturaken lelagon. Saben wayah wengi mikirno isi ati apa tenan no tresno iki. Mantep anggonku mikir ra ono sithik kuatir crita iki bakal